angembani cawi tengah winuti amrih majune kanggo mulyaning kawula terus rinancang lan tiniti jumbo lan aspirasi bebarengan terus hambangun pangarsolan prawarga sayeksa eko kapti tata tentrem raharja ing salamiya gampang janji wong manis yen to amung lamis becik aluwung prasaja nimas ora gawe gelo tansah ngukemi tresnamu jebul amung ngelami kaya ngenteni dukuling jamur ing mangsa ketiga aku iki prasasat lara tanantuk jampi mbok aja amung lamis kang wis dadine banjur titik akeh tuladha kang demen citra uripe milih sawiji endi kang suci kanggo bisa janji wong manis yen to amung lamis becik aluwung prasaja nimas
ora gawe gelo tansah ngugemi tresnamu wingi jebul amung lamis kaya ngenteni tukuling jamur ing mangsa ketiga aku iki prasasat lara tananku jambi mbok aja amung lamis kang wis dadine banjur didis akeh tuladha kang demen citra uripe rekoso milih sawiji anti kang suci tanggung bisa